Nobat. Seno Wong Ayu Non Tambal glowing bae sih. Aja balik cuma makan bae. Weh. Eh. Sering belajar jahit. Sinok sampai kula apa sih macam-macam ora macam-macam ora apa semono mah kok dayani saking pengen nyoba sing siji iki aja kala lawora kan ora bakalan kuat sing mungkin sampean bosen nok Yeah.
Tutup. Bapak Wijaya. Wong loro usaha. Bapak Wijaya. Menawi ke mendi sih? Bu mendi. Orang kita mau orang kantor. Orang kantor. Bapak Wijaya. Terima kasih banyak Kang Ros, Rombongan, Nok Rosida.